sampean sumpek no. Kau no ide. Yo ya kan biasa wong mabuk iku ono sing disumpek no, ono pikiran, ono masalah. Kau ono masalah de. Pengajian aja kumpul kumpul kau jauh kuiku lo dek. bar. Bisa aku katih bayar arisan, lek butal kerja hati hati. Opo ose mbak Lela iku kok gedra gedruk ngono aneh. Mas Kral, opo oi mbak Lela mas Kral. Bojoku ngamu mbak Sus, perkorowinya aku mulai bengi. ketahuan mabuk aku karo sama mbakmu. Sampean kemarin pulang mabuk, Mas. Iya, Ro. Kemarin pas kumpul sama temen teman Lah sameyan, Mas Kral, Mas Kral. Wis seru mabuk kok mule rene. Wae elak mule nang omah tidur kono enak Mbak Lela gak eru. Iya, emang Mbak Lela gak tahu, tapi apa Mbak Lela malah gak kepikiran kalau Mas Tikal gak pulang ke sini. Iya juga sayang. Yang Ndi ko nyalo duwe aku, kate tuku deodoran iku lo, kate wingi rasa ni kelek wambu ne sepet, kak ngay Pake uang ini lorok, kalau mau beli deodoran. Mas kurek, jan puwekka iku lo, le adi eki lagi dilanda ke keringan rupiah. Tenang ae mas kral, mak lela le ngamuk, kak di rosuwe kok. Kena ae kan mabengi tepandi, mainin jelok balapan aku mak. Balapan liar diolang? Yo, awas kon, aja merak-melok, taruhane nyowo, nyowo iku gorok tokone. Delok ae, tapi lek ketoprok ya bongko. Alon-alon ae mak, loro. Cepetan lang, di ae mak aku tindih ngome Kon iku jere masuk angin si bingung name ae kon iku. Sik tak takon dhisik. Ya no, bos, sering-sering dolen rene. Kok ora sing lebih dewasa iki lho. Cek tambah pinter. Maswan PSAN Maswan PS di Prima Dona Yota Ojo oh, dikono bos Dikono keramen Agaricili eh Bos Samen gak kepingin tuku opo-opo ah Be Kepingin tuku es Kepingin tuku jajan Gak popo ngomong Aku sing budalang hidung maret Mas Wan Aku kok kepingin tuku susu coklat Ampe jajan yow mas Lu Ayo bos kini tak tuku no bos Ojo sungkan-sungkan Opo susu coklat Jajan Sosis Es krim Opo main bos Iki lo mas, sama lah pengen tuku jajan, sama tuku wapisan. Kebetulan <gabat> aku wongi kak pati seneng jajan, aku senengi rokok, rokok aktif aku bos. Ya kak popo mas, sama tuku rokok wes. Temenan ya bos. Temenan. Siap bos, OTW banter, entah nono kini sepuluh menit ya. Ya ngono par, <gabat> tulino nang oma bendino. Ketok-ketok hm? ani ki, di ATM, jejek lurus, rokok. Duri duri dam dam duri duri, dam duri duri dam dam duri duri Bo! Apa awak jamu kumbu? mari dirubung semut iku. Apa dicokot nyamuk? Iritasi wajahku iki lho. Kaken duso kon niku Ih, wajah e medandi kon. Dungakno waras alan. Eh lan Konro, anak Imam Maleila Akbar, ganteng yo. Nandiae kon ero? Yo ganteng tak Akbar, aceni pacarku kok. <laughs> Pacarmu? Kon guyu ngremekno aku ambo. Nek gak percaya takono ning Mama Leila dhewe, hubunganku mbak Akbar wis direstui, Mbok. Ulang taune Akbar wingi ae tak ambung ping loro. Bulan-bulan. <laughs> <laughs> kon ojo macam-macam ambek aku lho, Mbok. Kono aning lere akbar urusane apot be' aku. Hmm. Duri duri dam dam duri duri dah. Ha ha eh duri duri dam dam duri duri dah. Ha ha eh duri duri dam. Pulane ki opose kok ngawur? Tambang na indasku lak loro alan. Sepurane gak sengaja. Sori ya gak dibahas. kan lagak seneng karo aku ngomong-ngolan, ojok ngono apa orat? ikuloh mak bulan dunan tongkat ngene indasku ancen bulan ikuyo, jadarek kok nangkale lagak nakal kudu bulan jenengi, ojok lepeh-ojok lepeh biasa ebo kan katmang isu latian tongkat yu ga mari-mari alan dilokon ikuloh, keringet musak rai adeimu ikuloh teh, kandana-nana ojok nakal, nakal kok iso nasi ratai lo dipentung Wis ngomong gak sengaja, tong ati mencolot dhewe kok tambah laporan yang cacak. Sepurane, Mak, bulan gak sengaja. Ambekan konlan, lan, mang gak mandek-mandek. Usire po ocak Ratna tekan kampung kene, apa tak bantua ah? gawe surat pindah. Wis rat, wis rat, Nuboh, usah direken RT yo ngono, adik dibelani tok ae. Ye ye ye! Ayo pas lima yang kompak. Duri-duri dang dang duri-duri dang. Duri duri dam dam, duri duri dam, pokok duri duri dam dam, duri duri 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 dam, dam. Kon tate ket mangkok duri duri dam, duri duri dam, tok ae Bulan niki ditunjuk dadi mayoret, cak, dek grup drum band. Gak mungkin grup drum band melekon dadi mayoret, iso korat karet lan Yowes, ni gabi coyong Ayo semuanya, dam damam dam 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 boye dite, duri duri dam dam, duri duri dam, duri duri dam dam duri duri da. Iki bos pesenane, wes sesuai, susu coklat ambek jajan. Susu 30.000, bos. Son ya Mas Iya, bos, podo-podo. Sampe kepingin opo maneh? Aku siap budal. Opo? Ni ayam seko bacang. Enggak, wes Mas Wan, suun, Kiai. Eh. Tak bukakno ah bos susune. Enggak wis Mas, aku iso dhewe. Ya jajane tak buka lo, semen cek siap makan. Ono oh, Akbar iki Niwan. Lambemu lek ngomong sing genah lang. Akbar Akbar, bos kecil iki. Sekelmu no lang tuk nolang kok cangkruk ono bosi iki Jajane iki lo, Mas lang. Ya bar. Eh, bos iku lo ditawari bosi. Samem ya, Bos. Ya Mas sampean maem. Samem seneng PS ana bos yo seneng mas daripada rental mending tuku dhewe pok bos jauh napa papa fikral pasti ditukokno yo gak enak wan le PS1 wis jadul ketinggalan zaman lu ambemu le PS5 ya opo kekinian gak ketinggalan zaman wong bos lu seneng PS an yo bos kan aku mek saran timbang tuku PS mending tuku komputer opo laptop ono game online nih lah sampean seneng game online apa bos Ya seneng Wah cocok mending tuku laptop soale praktis iso dikau nadi-nadi Samehan yo iso nge-game dikene aku siap menemani bos iso awan sore bengi Los le samen tuku komputer samen nge-game di omato Ngo sui-sui amin bosen Yowis bos nang tuku nang jaluk laptop Kon ngeremehno bose le atasane laptop mari nijaluk lo langsung ditukokno Bos Tuku singgah pik menisan, singgah gane larang, cek awet, cek gak gampang rusak. Iya mas wan, tanja lo aku marikinang mama. Top! Bos, susu ni masih jago namane. Lang, kau gak ngelunjak sih lang, kau ngelunjak sedikit aja, janiku Aku ngelak wan. Ika lo banyak jedeng entek no, kau dukau Bos, aku tetep lo bos, rokok tok. Iya mas. sambel-sambel yang enak. sambal tomat pakai terasi sambal sambal yang enak sambal tomat pakai terasi sambal sambal yang enak sambal tomat pakai terasi Woohoo! Assalamualaikum Awakmu goreng apa sesus? Ambone kok sengak ngene. Goreng lombok ayo. Iya, Mbak Lel, aku goreng lombok kate nyambel iki. Ko niku tandang daya apa sih? Pawoni jibrat lengo kabeh Lah ya opo, Mbak Lel? Mbok iku lu mletik-mletik. Lah kok ning kene lombok oto langsung digoreng, kate gak mletik. Koe lak digundingi di ah. Oh, Walah serba salah, padahal niatku iku kate nyambel, cek gak nrepoti sampean. Minggir, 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 minggir. Cewek-cewek dhewe nilai lek lugur ya apa? Mbak Lel, sampeyan opo iki Mbak Lel? Gakpopo iki. Ala, cok koyo ngono ta lah. Aku loro kabeh Mbak Lel. Wis ta lajar, no wong wis kadung. Sing penting lah gak dibaleni maneh ya. Kon lek like ngomong cek gampangne sesus. Ngono iku pinter-pintere sampean Mbak Lel. Lek Mas Wikrel pamit metu bengi ambek kanca-kancane, Tutono meloko sampean. Dadi wonge iku cek gak nakal-nakal maneh. Samain ya kudunya dari Mbak Lel. Mas Vikral iku usiane sik brondong. Pasti jiwa-jiwamu dane iku sik membara. Opo maneh Mas Vikral bergelimang harta, Mbak Lel. Sus, kono jek ngguruhi aku. Aku ngerti ya apa cara sing apik gawe bojoku. Wis kulo nyambelane. Sambelno Mbak Lel lagi, samene wis kadung nek ya apa saya nyambel dhewe? Trauma aku ndelok lomba bledo-bledos iku, Mang. Pagi um, ya mbakku sama Iya, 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 iya Cepet tante, kat mangga metu-metu rek Ti Apa sih ket mang bengok-bengok aja kan iku Utang ku ingin piro Sepuluh ewe herwes gak usah dibayar Gak, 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 gak. duduk jiwaku iku Melet Lapo her Melet, melet Tak balik 10 sepuluh kali lipat Lunas Kono oleh dhuwit teko Dhir. Wis gak perlu tau kon. Ponane Matun jenenge Ratna iki saiki nang endi Wis gak usah goleki ponane Matun. Ratna sik nom kon wis tuwek. Aja ngomong aku tuwek. Masih tuwek-tuwek ngene. Lek abang biru iki berbicara beda cerita te. Hir, awakmu iki temenan ah. Utangku di bare 10 kali lipat temenan. Opo kurang ah? He he he. Tak tambahi 50.000. Suwon Hir. Yo. Mene mene lek aku utang ojo ndere menoti. Kontrol dhewe kan aku bayare piro? 10 kali lipat. Siap hir siap. Ya wis, aku tak muleh dhisik to ya. Yo. Eh sik. Gawe adekmu, ojo ndek korupsi, tak lokup kon. Iya, hir suwun. Gendeng-gendeng. Toh ero lan dia duwe iki. Halal opo Anyar-anyar lho iki. 100 keno bulan. Yo kesenengan bulan. saya ketahui cukup bulan guys seminggu lumayan rek aku mau nemu ni mak lewajahku kaya gini isin aku gak nah, terus ngomongnya ya apa rat ya samain warah aku metu wes mak ya wes gak ngono oke oke mas jal tiba e ratna metu gak ono ini kamar Oh lama ta mak uh, kurang ngerti mas aku Goro goro goro, ratna lo nanti jero oma, deh kak wani metu soalnya lah ini bosok. Lan, kau ini ngomong apa sih? Gak ono mas Jal, ratna anjir metu kok. Idi, metu nandi mak, ojo seneng goro, wong nang belum nanti jero oma. Eh uh, Kalau gitu aku pulang dulu ya mak. Iya mas Jal, hati-hati. Titip salam buat ratna nanti. Oke. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Oh lalik, sama kok gelem di korema mak Emang sebenarnya Ratna kemana sih? Rembo iku ono de jero kamar, are gak wani metu, raine abang-abang, aku lo duwe fotone. Aku bisa lihat fotonya enggak? Bisa, bisa, tapi HP ku jero omai. Oh hmm. Coba, coba, ambil HPmu, Aku pengen tahu. Ini buat kamu. Makasih. Si yo tak cukup HP ku, Om. Aku bingung. Ratna sakit apa ya? Sampai nggak mau ketemu orang. Om, om, sorry yo, foto Ratna kapus di HP ini bulan. Masa kapus? Iya kapus. Iki lo sama yang tak balik no. Gak usah, ambil aja buat kamu. Jangan lupa nitip salam buat Ratna. Nitip salam ke Ratna. Iya. Tunggu tunggu. Bo Rambo, bo, matu bro di kolam uang kilo kan. Bo Rambo, kak menghargai plus koniku. Emang beneran kalau Ratna di dalam kamar? Iyo, rambonno Dek kamariku. Lha, <laughs> iku ketoro ke ketoro ke. Ayuh bojok ditutupi kemul, ditutupi kemul, Bo. Waduh, mak tun tembelane wong sing salah rek. Wis enggak Dek. Aku balik dulu ya. Ya, opo, Bosal. Wis mari ketemu Ratna, urusan iklane ya opo? Belum, Kim. Aku barusan habis dari rumahnya Ratna. Kata Mak Ratna keluar, tapi kata Wulan, Ratna di kamar. Bulan, kutu Ulan. Mending ini, Zal. Awakmu golek lek model liyo, tiktokers yang terkenalkan yo ake, kenapa harus Ratna? Opo jangan-jangan, awakmu iki butuh urusan endorse, tapi lebih ke urusan hati ambil Ratna. Mas Zal, lek ancen sama naksir Ratna, mending dani jaluk ae. Lek masalah maktoniku, gampang-gampang iso diatur, pasti setuju. Yole, ake kaya geleme dek, wong iku mata duitan, tuek-tuek matre iku <laughs> ya udah Kim, aku balik dulu, jangan lupa mobilnya diambil di bengkin nanti sore Siap kan Assalamualaikum <laughs> Waalaikumsalam Masuk iyo mas, Rizal seneng Ratna Ya bisa jadi dek, wong Ratna sih enam mulus kaya ngono Masuk Rizal kaya seneng Maktun, seneng kaya getas iku <laughs> Kok iya Maktun di lono getas iku lho Maktun itu kaya roti goreng mas, sing kaya bidene iku lho <laughs> Nang diai kait mule? ps ma PS-an kait ma ngiku? iyo Geloan iku ada ngga kalong samen durung ma'em Ma, ku tumbas no laptop ko oma? Gayao, po nak laptop nak? Yoke nganap tugas, internetan, yo nge-game Duh! Nggak janji Mbena lek mama dua rezeki lebet tak tumbas laptop Mama sik nabung Wong HP ni Anyar, kok njao laptop? Gayao, po tungko ni Tipek gini gini? Tipek trondol Oh, potip etrondol lagi viral mana di TikTok. Eh, truawan, truawan. enggak, enggak, mah, aku ngantuk. Ayo, truawan, enggak. Lo entar lah, rambutmu mau matahari ini. Hmm, masa main masa opo, mah. Sate boyo, temenan lah, mah. Ya, telah ana opo iku. Oh, kau di gua. Aku galo, yo, lek masak no samain terus gak dipangan kayak ini. Kapan-kapan lek -kapan jauh iku sing jelas. Ma, aku masak ayam goreng, ayam kecap, ayam taliwang, ayam kari, tak ayam bumbu rujak. Ayam iku uake. Untung aku ini, sampe dibelani Om Fikral, langsung ditikok ayam Lepas, kate Lek mama. Ora kate, gelem panganan kare, gak gelem ya wis. Ayo tak kalau nitur Lek. enggak ma, lo ayo, enggak tuh jalan nikah aku tipe trondol, He, mama ikut kangen nang samian kangen momen-momen kau yang ini makan nih ayo ayo nak lo aku aja dulinan duh dia pak nose wong tit lagi kilo tiga nyorat pulpen lek salah oh no ay tit lagi trondol trondol barang pira kerja nih delapan ribu lah gak salah gue mau assalamualaikum Kim oleh aku daya ini kau lihat hati medayo medayo oh air kau usah bengak bengok tak jepret berengos mulu kon Kim aku ada takon Rekor Rubicon saya ini piro Saya saya kenai Kon lah apa sih takon-takon Rubicon? Melbuah ini lho Sopo mas Mas Tohir Tawanan kopi kono lho Ojo ditawani kopi lah ini dek Ake gelem Awakmu kopi apa gak usah hir Kon kemalah nyepilin no, aku kim Piro sih kopi Ona yang sak gelas satu no Kilo satu Kena no bojomu, kena kopi Lho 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 Duitmu apa duit uang ini hir kok kena no, aku Ya duwe ku dewe, kimo saat duwe wong-wong tak bagekno? Telepon, cek. Halo? Halo, cek. Yapo, yapo, yapo. Ah, iya. Sido nyanyi dendi. Oh, ah, tempat biasa. Oke, okay, oke. Okay. Kok sore-sore yang tak merapat aku ya? Oh, siap, siap. Eh, hey, saya aku jalur tolong. Kono jomboking anggi? Wes pokoke aja-aja, aja. Heeh, gabe awasan gale elasan. Yo, aja. Ya wes. Siap bosku. Tenang dikon Her kok guwat ngon teleponmu. Telepon koncoku biasa jajan nyanyi sing song ekim. Ake, ake, Melo Kim. Age, age melok karaokean kono age, lek gak tak lawang. Mas Her, Mas Takim ku aja dijake karaokean. Mas Takim ku senenge ngopi. Long dek kono kopi ini kok Mbak Lu, ana kopi panas, kopi adem, ono kabeh. Wis sihir. Percuma awakmu ngejak aku ngono-ngono -ngun iku. Gak minat aku. Mending kene poko biru-birumu no aku. Minat aku. Yo aja lali iki mikir jatah engko bengi. Yo lek ngono jalani yo. Rubicon takono sing 2020 iku pasaran e pira? Juragan ku iki golek. Wis nemu le aku. Assalamualaikum. kini mas duwe masing satu si kumang masing dikai mas tauheri kulo jatah kui kumang ga itu kukopi perkora duwe yolek wong wedok ga kira lo wali kabe weseng tak kenal lela, susi, lulu, podo mas nah, sangar leki brrm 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 biar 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 nemu lapolan kok tip ek trondolnya bunga bunga kan cewek tip ek trondolnya dikasi bunga bunga dem biar cantik Kan lapo hai ikulan, modelanmu kok wong sirkus. Iki lo cak, nge tip ek trondol. api yo? Tip ek trondol. Iku tip ek kok protoli? yo tak cak, tip ek dimodifikasi, rame ikin di sekolahan. Kan lan yo, tipe ek genak -gena kok diprotoli. Lah iyo eh, mantap, meninggatuku jajan poko, timanggatuku tip ek. Lah iki lo, tip ek aku ditukun no akbar. Ya mas yo, Mas? kon lapu silam kok? C -c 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 tak balang galon kene kon. Lek gituk nabar, ya wes, gak popo. Masak kakek kok rusak, kakek kok goreng, gak popo sembarang. Pak, api andi, pak? Nek kok ambil tek bulan? Ya, penek kuta. Tekku full variasi. Podo api, eh. Ya ngono singanteng sing omah Ojo ngeluyurai. Om Fikral nandi lewes tek ko, ah? Om Fikral kerja, pak. belum pulang koyoke eh? Mas Akbar, pinjem lemnya dong Akbar, Akbar Kondade anak efikral cek pantes se. Mamamu manis Papamu ganteng Le ambik takim loh, jangan gak pantes belas podo Gak mau podo-podo nih <tuh> gak podo Hahaha jahat tanganku kelem, kena kelem, gausah dicobot hahahaha <laughs> wuhuhuhuhuhu konyo opo selan, kelem gausah dilendeng-lendeng tang-tangan semeneng <laughs> uhuh tak genak no panas <biography> jahat isek menenghojok nangis uh hahahaha wuhuhuhuhu wuhuhuhu wuhuhuhu Apa Kau ni opo sih kok kau hati-hati, kah apa tanganmu. Gak apa-apa kok, separa apapun kalau di sampingmu, luka aku menjadi bahagia. Aau, aau. aau. Aduh gemes ikut sih eh, kok ikut-ikutan. Aau. samen tu dia undiai pak, mulai mabangi kok kah mulai si itu lawang bocor di pai tuan wan bapak gak mulai ngorek duit nyo matos ke jajan oleh di pak duit iki lang ngerokannya apa leh Hah? kita gitu kurang kok om di pak suun oleh di pak duit iki bapak ini gak mulai iku adu pt pt bapak menang pak samen kok kuan cetai sih gak berubah senengannya adu pt Aku gak kesenengan pak, dikai duit 500 ikilah hasil judi Aku gak berharap Pak sampean kei duwit. Aku berharap le sampean iso tobat. Kon modele gak ngani bapak anune Bapak koyo ngene iki ya kepengin aku bahagia. Bapak iso ngiki duwit awakmu. Gak butuh. Iki lho duwike gowoan. Aku mrene gak duwe duwit, Pak, daripada bapakku dadi penjudi. Wan wan, wis wan, wan, Ngelama ancen arek gile, Ganger, berusaha, ngere, gani, samaen, o, samaen, gak ngregani wong tuane. Aku wis berusaha ngregani sampean, Pak. Mas yo sampean gak tau ngkei duwit aku. Aku gak tau njaup, Pak. Sama enggak sakan adalah foto ibu Kenapa kamu mulai menawan? Kenapa kamu senang-senang dengan ibu kamu? Bentuk karang kamu senang-senang dengan ibu kamu? Ayo, ayo Sulis Sulis Ya ampun, Lis, Lis Anakmu sudah berusia dua tahun, aku salah, saya sudah berusia dua tahun, Aku malah kepen bagian are tolis kare iso ketawa Wan iki 50 ribu Wan wis gowo nang bapakmu koyo preman tapi nangisan ya iku mau lebihi kelemane ambek bu